Saudara-saudari yang terkasih dalam Kristus, ketika pandemi COVID-19 merebak, semua aspek dalam kehidupan kita berubah. Perubahan-perubahan ini melahirkan hal-hal yang baik, namun tidak jarang memunculkan pula hal-hal negatif. Salah satu hal negatif yang muncul dari perubahan situasi ini adalah ketidakadilan sosial dan kesenjangan antara orang kaya dan orang miskin. Kita mengalami bahwa ada perlakuan yang tidak sama terhadap semua orang, terutama terhadap mereka yang miskin atau yang terpuruk karena situasi pandemi ini. Melalui pendalaman teks Amos bab 5 ayat 14-17, dalam pertemuan kedua ini, kita semua diajak untuk mendalami subtema Allah sumber harapan untuk melawan ketidakadilan. Diharapkan dalam pertemuan ini, kita bisa melihat kembali situasi hidup kita dan diteguhkan untuk mencari yang baik dan membenci yang jahat, untuk menegakkan keadilan dalam hidup harian kita dan memunculkan semangat solidaritas di antara kita. Apa ya Bu? Budak-budak. Ya ditoto-toto Pak, men rapi, sapa ngerti kok njut laris. Jenengan ki ngopo? Lagi sinau. Sinau apa? Engko kira pertemuan BKSN to Bu, pertemuan kedua. Oh, jenengan arep mandu. Ah yo boleh mandu giliranku, Cik. Oh, yo aku yo seneng Pak, jenengan wis sadar wis dadi prodiakon meneh sing apik. Temane apa to Pak? Aku lho maca e. Belum maca. Temane sing pertemuan kedua ki napa? Allah sumber harapan untuk melawan ketidakadilan. Pisan meleh Pak. Ya wis. Pisan mengkas. Allah sumber harapan untuk melawan ketidakadilan. Pengen ngerti isine ra? Ra pengen. Galenono sing mbri dhewe mau meneh apa? Kok koyo sinis ngono to Bu? Ya genah. Baleni sing kari dhewe ki mau. Allah sumber harapan untuk melawan ketidakadilan. Tulisane ning kene. Lah iki tulisane yo ora ngerti rasane ati to, Pak. ya ora ngerti atimu ning jero kok. Oh, ya iso dicelike kok. Pak. Ki lho, aku lho krungu wong kono-kono kae lho. Entuk bantuan kok kono. Bantuan kok kene. Wis entuk double ijek entuk meneh. Sik. Aku terus ngrasane iki aku ora adil. Apa hubungane pertemuan BKSN karo rasamu ketidakadilan? Lah aku wis ngrasake aku ki merasa tidak diadilkan. Lah kok aku ora adil karo kowe? Ya jenengan. Karo sing kono lho Pak sing do entuk bantuan, gek wong-wong sing do duwe wae entuk bantuan. Lah aku ki lho Pak, dasar iki lemu kok niki kapan iki lho. Tak nggo terus nganti rupane ireng lho. Sampe le. Lah jen warnane ireng ora abang kok yo. Lah iki kalau ora tau hak kembali lho Pak. Iki dhisik ora lek tuku. Lah jangan. Mulunggane sapa? Kuwi lak ya wis kok kita. Lho, ki. Nang ndi Mas? Eto bantuan iki mau arep kok neng. Nang ndi Mas? Nang desa kono kok nang kono. Lho, kae wis penghasilane akeh. Nyet sak jam 50.000. Ra nganti entuk bantuan. Gek aduh yo barengan yo ngono. Apa kuwi ngingu pitik apa nyek-nyek 50.000 belas pitik ku? Lah kan mau lak seniman to. Oh, les musik. Lho ki meneh ki. Wis lemune yo ngene ya, Cik. Nang ndi Mas? Biasa Bu, bantuan. Bangga yo. Apa kowe iki ra gendang itu Bu? Apa nek diundangi aku ora mencak-mencak ngene kae gembledek kok yo anak karo pengurus. Aku iso dikeki apa ya adike sugih. Wong angkringane wae lagi sepi. Ya wae dulu kita kumpul rapatan kan. Ya ampun aja jian-jian kabeh. Lho, wong papat lho tambah siji. Tambah meneh kae. Kok kene ketok. Wis, ki piye to Pak? Jane iki dhewe iki aku kok ngrasa suwe-suwe aku kok terzolimi ngono. Lah terzolimi iki mergone apa sik jelasno? Lah sing duwe entuk bantuan. Oh. Kuwi apa ya adil? Sing awake dhewe usaha angkringan.
Gek saiki wis sepi delok iki, Pak. Kowe meri nek ora ana bantuan Kok piye to ki agrek aku dolan rene arep jajan rene mesti ri. Monggo Pak Monggo, Kuman. Mas Markus. Suasana kok tidak menyenangkan iki saja piye to? Piye Mas ono apa iki? Ada-ada saja pokoknya. Bojoku. Pak Markus karo Pak Kuman. Kancane kamu liwat tanggane do liwat untuk bantuan Mary. Ya ora gemblek. Dari oleh bantuan. Biyen kae wingi jenengan nesu-nesu bojone ora aktif program. Saiki Pak Supri Saiki aku aktif Pak kok bengi aku pertemuan BKSN. Lah kok tesih jenengan iku tesih. Lah aku ya piye ya, Pak. Ning aku nek iki, Pak, menyangkut perut ki ya rada rawan, Pak. Perute ngopo? Lah nek rawan kok terus aku kuru piye? Kok dadak tuku kasur. Piye wis. Lah saiki sing lemu-lemu kok. Sopo sing iki sapa? Nah kan mau Jeki mau ya entuk bantuan. Oh Jeki. Jeki sing ndi? Engko lak liwat denkan lak gotok bantuane. Ora kok ndi? Ayo ora ngerti kok kalau entuk kok kene entuk iki kok ya ora gendek. Padahal nek poster gereja ta Bu Jeki iki. Kanjane. Lah kuwi Wis ora daftar Ibu. Lah ora ngerti ya, Pak. Jarene ngoten niku pun enten pengurus. Terus kamoe guru musik barang. Kok gernyek wis 50.000. Nyek wis sedina ramat-ramat entuk bantuan. Dan iki aku wis nrimo. Oh aku ora gagas bantuan. Ini kok kowe kok kaya ngomongso banget lho. Lah aku ya ngerasa tidak adil no, Pak. Wong adil ki wong biasa ora entuk bantuan. Lah kok sing duwe-duwe iki tok ilir entuk bantuan. Suwe-suwe ya Kowe ora niteni zaman semono, zaman pandemi. Nah, ini kowe to dhisik. Elingan ora Bu. Bantuan dhisik kae. Ngatang-ngatang depan. Nah, wis setulung sapa kae. Kok gereja diteri oksigen. Sembako kok Bantuan bantuan sing datang iki sapa Bu? Lah saiki, Pak, kuwi zamane aku lho. Lah saiki lho, Pak. Iki aku ki lagi butuh tenan iki. Butuh apa, Lah Ibu? iki entek. ya tuku. Nyuwun dite, Pak. Oh alah. Cerita. Angkringanku sepi. Berarti cerita. Lho, iki lho. Siapa iki siapa iki? Iki wis gotong, Pak. Mas. Wis ayo. Ayo. Pikir Pak, lho. Sandak ora juga nang aku. Yang kira gelem kan gowo. Ya ora gelem. Nek pas nang bedene Ngebon. Oke. Jadi rung dibayar Pak Ingkek rung dibayar berarti gak bon. Kan nek kene iki nang ngati piye, Pak? Dengan ya nang dhewe ya karo dhewe ta ya. Mangkat dan leleng, klambine apik tok bantuan, liwat leleng gotong. Saiki sing klambine koyo ngene ora entuk bantuan. Lah wong aku barang ya ora oleh bantuan ya ora koyo ngene. Kan kok kabeh iki yo dipilih to. Ini beda, Pak. Ini Dengan bojone guru. Nah, kae ngono Dengan jadi kepala sekolah. Ya nggak ukurane. Ya gitu kan. Ini lho. Iya, beda. Wis ono bagiane dhewe sing ngurusi nyeleksi bantuan kuwi. Dadi aku ya ora oleh. Yo lampir Mas. Ayo Bu. Iki yo sandang cinta. Tangan iki wong kok do ngece tambah kae tok yo. Jadi masalah ini to. Mas ya. Ribon. Ya oleh bantuan to. Saiki ngene-ngene. Nggih. Keadilan ini memang berada di mana-mana. Nggih. Keadilan itu hanya soal rasa. Sing rasake adil. Lah kula yo rasake lho ku mau Pak. Lah iya kuwi masalah soal rasa. Keadilan iki sing nentokke adil karo ora iki jane Awake dhewe. awake dhewe. Adewe iso ora ya ngrasake kuwi keadilan karo ora. Amargi ngene lho Bu. Nek jenenge awake dhewe iso bareng-bareng perlu kahanan kaya ngono kuwi, adewe iso merasakan bareng-bareng karo kancane. Yo rasa ku mau dadi ilang rasa adil. Oh ya ternyata kono ya memang butuh bantuan mungkin. Adil lah ya ora ngerti tenane sing ingok-ingoke penak ora lah ya ora ngerti. Nyawa iso Ora kudu sewakeh. Ora ngerti to. Sewakeh iso. Ngono ceritane. Tuh sewakeh. Lah terus piye to? Anu aku ki yo pengen yo Pak yo. Aku kan yo nek gereja bojoku yo wis aktif, ngono ki aku yo krungu-krungu yo Pak yo. Nek gereja kae yo ono sing ngelola
bantuan. Yo, Ini bantuan sembako. bantuan sembako. Iki bakal beli. Kuwi ngene Bu, kuwi kan ana bagiane dhewe sing ngurusi bagian bantuan-bantuan kuwi. Nah, jenengan iki nek bantuan ora iso daftar, tapi coba njaluk keterangan karo ketua lingkungane. Ketua lingkungan sapa Bu sik Ibu? Tak iso Bu. Lah dhewe iki lingkungan iki. Piye to? Ketuane romo wong adune Tanjunganan kene. Wah, gitu. Ngono. Yo. Jane gereja tuh ada bagian yang akan memberikan apa nggih? Bukannya membantu tetapi meringankan. Jadi engko jenengan iso bertanya karo ketua lingkungan, kuwi piye Pak aku butuh iki eneng dalane. Aku yakin gereja itu tidak akan tinggal diam melihat hal-hal seperti itu. Karena masalah pandemi iki orang mung sing ngrasake iki ora mung jenengan tok. Kabeh iki yo umat kabeh yo ngrasake ngono lho. Tambahno bersyukurmu Bu, dadi ora duwe rasa iri ngono kuwi. Nek saiki nek kabeh njaluk, kabeh njaluk. Terus gereja ku turahe apa? Ngono. Yo ade kudu duwe rasa ngono kuwi ngono lho. Mikir terken nang dhewe. Ning yo piye yo Pak. Nek nyawang sik do entuk iso kepetak bleli ngono kan mau ki yo rasane koyo ngampar sandal ki mau. Yo jomo. Yo ora ngono kuwi yo rasa panrasa kuwi mau lho. Kan selama iki di dalam mau BKSN mau. Nah, Aku urung tutup iki, Pak. Lah, iki tak siji bojoku terus ngejak Panjang lah itu iso. Lah piye? Wong mrene ketidakadilan sing ngrasake bojone. adil, jenenge adil yo. Saiki koyo contone ning pengadilan kae. Sing nyolong pitik Hukumane pirang tahun. sing nyorong pirang atus. Tapi menurut mereka itu sudah adil. Nek sing Walaupun nanti rasanya orang. Nanti belum lagi keadilan dari Allah. Adilan ya orang ngerti. Lah untuk daripada itu, mula Adi harus dalam situasi seperti ini ya kudu berani mendekatkan diri kepada Allah. Pak Iya, Maya iya. Iki Amos, Pak. Nah, aku juga Amos Iya ya. Bencilah yang jahat dan cintailah yang baik dan tegakkanlah keadilan di pintu gerbang. Mungkin Tuhan alam semesta alam akan mengasihani sisa-sisa keturunan Yusuf. Nah, Ini berarti nek pengen menegakkan yang adil kuwi, keadilan kuwi, kudu membenci yang jahat dan mencintai yang baik. Nah, nandur kebencian Bu. Orang ngomongin bener. ya kayak bersyukur. Oh, iya, Pak. Terus paling kesehatan baru Nandur kecil. Kecek iki Kowe kudu melu kae mesti sing mau kuwi mau liwat kuwi mau. Kecik bagus undangan. bojone lagi atine panas sok Kan tak hibur mendapat panas. Hibur. Kayak aku ya rada gemedhe karo sing rambute kamu Nek ngono ngene Bu, saiki bisa tak simpulke. Bencilah yang jahat dan cintailah yang baik. Jadi awake dhewe apa ngupaya nindakake kabecikan ngene tentrem ning kahanan apa wae. Ngono ora Pak. Leres. Soalnya bab-bab sing sae, sing apik iki penting ngasih Mulane sing apik. menghasilkan kesenangan amargi rasa serik kancane oleh bantuan kuwi mergo dhewe ra seneng ra manusia. Wis saiki ngene wae, timbangan kedawan-dawan, timbangan kedawan Jadi nek adil karo ora adil iki tergantung rasane. Nah, saya balik ini awake dhewe. Jadi nek awake dhewe iso nampa Nyawang kawan piye kanan. nah, kuwi mau. Mula ketoke luwih becik iki awake dhewe wis kita wis seneng ngelungi. Iya. Oh iya, Pak. Ya wis Pak. Wis nek kan mau sing guru musik keran Kita wis Dedes. seneng ngelungi ngene. Ojo iki pembahasan. Standarmu katut. Mas, Mas kowe iki aja marak kati kemarin. Iki aku wis diem-diem nih karo Pak Komang karo Mas Markus lho. Sesuk nek wis ketemu ketua lingkungane, wis entuk pencerahan. Nggih. Ojo ngece ngono mesake. Nah, yo. Lah kayak iki wis kok banget cek ngece. Ojo lah. Oh iya. Ya tanam kebencian ya. Negara bener. Ora bener kae, ora bener. Kurang bener. Besok nek benerke ya. Besok men dadi prodiakon kae besok kan iso dadi dalan. Ngeten nggih Pak Kula Iya, Mas. iya. Wong nyatane urip kula, bojo kula Ya. kaya ngene kahanane. Padha. Maksudnya ya kurang. Kula nyatane Iya, ya Cik. butuh bantuan. Ya. Kula tulung jenengan dulu nggih. Nggih. Piye carane Carane. untuk bantuan kombrijo, Ya. ke pemerintah kuwi
Rikut. Iku yo enteng. Saiki rasa mikir pemerintah dhisik. Saiki sing cedhak karo awake dhewe gereja. Saiki tak dereki jenengan ngono Cedhak ya, Pak. Yo cedhak Pak iki dari medhun kok kene wis ketemu kok. Iya iso ketemu jenengan iso mencari tahu piye carane bagaimana membantu kesulitan panjenengan. Pasti untuk dalan. Gereja pasti memberi jalan yang terbaik untuk mengatasi. Yang penting jangan yakin sih. Oh nggih. Kon kula tak rasa dhewe mari mau saya wis nggih, nuwun jenengan do rawuh rene. Terus kula ki ngerti besok nang anu ya Pak, nang ngene Pak Ketua Lingkungan. Masa sesuk nyun pirsa. saya kita Berarti anu Pak, ini kan pertemuan. Yang marmuni apa ki ya bingung kok nyatane uripku ya rekoso. Jadi kok iso tak jelaske bab keadilan itu carane piye supaya aku Wah, aku tak nggo contoh Pak sing murid-murid mau. contoh sing apik apa? Itu lodo sing apik. Berani wong apik. apik. Wong pancane adu iki lek kaya adu iki ya akeh. Sakeh buse ning wah nyawang ngisor bojo banget terus. Oh nggih Pak. Nggih mungkin nek tak ndak Lipen. karo cangkang bayang. Ning nek njungkluk terus ki ya Pak, terus ya jenungu. Ngono niku. Nggih. Wis, nek diterke saiki. Saiki tak terke saiki wae. Oke, yo. Kamu yo ono suwanana ya. Ning sekretariat. Ora. Ning ngene ketua Lingkungan sing mau lho, Pak. Lingkungan, Pak Matius. Yo, monggo. Yo. Kula ganti Pak Wirasa iki. Rasa suruh bae. Ketok merana. Ditinggal. Ditinggal wae. Sing bener Angel yo. Oh iya. Terus ya Pak. Saudara-saudara yang terkasih, berkah dalam, sihat-sihat nggih. Kita sudah menjalani pekan atau bulan Kitab Suci Nasional, pertemuan yang kedua. Dalam pendalaman Kitab Suci pertemuan yang kedua ini diangkat tema Allah sumber harapan untuk melawan ketidakadilan. Saudara terkasih, ketidakadilan memang ada dari dulu hingga sekarang dan terjadi di mana-mana. Dan lebih-lebih pada waktu akhir-akhir ini ketidakadilan juga merupakan bagian dari dampak negatif COVID-19. Tapi kita bersyukur bahwa kondisinya sekarang sudah lebih baik dan kita berusaha untuk menuju pemulihan, pulih lebih cepat, bangkit lebih kuat. Semoga kondisi ketidakadilan yang ada sebagai dampak COVID-19 juga nanti semakin pulih. Nah, saudara terkasih, kita telah diberikan inspirasi melalui bacaan kitab suci yang dikutip dari pesan atau nubuat Nabi Amos. Saudara-saudara sudah membaca, sudah merenungkan, sudah belajar bersama, berbagi pengalaman, berbagi semangat, berbagi penghayatan, sehingga kita bersama-sama semoga bisa diinspirasikan untuk turut serta di dalam melawan ketidakadilan. Nah, saudara-saudara, bagaimana kita melawan ketidakadilan? Ya, melawan ketidakadilan ya berarti ya lawannya ketidakadilan berarti keadilan. Jadi melawan keadilan ya berusaha untuk mengejar, untuk mewujudkan keadilan bersama-sama. Nah, apa itu adil? Nah, adil itu ya berarti kita memberikan apa yang menjadi hak semua orang. Nah, haknya ya hak untuk hidup dengan layak,
tempat kediaman, nafkah, sandang, pangan, pendidikan, kesehatan, dan lain-lain. Nah, kalau kita memberikan itu kepada saudara-saudara kita, maka kita akan turut di dalam melawan ketidakadilan itu. Maka apa yang bisa kita lakukan? Ya, misalnya kita dalam memberikan hak kepada orang yang butuh papan, ya misalnya bagaimana membantu memperbaiki rumah bagi mereka yang perlu makan, berbagi sembako, mereka yang berhak atau mendapatkan pakaian, berbagi pakaian pantas pakai misalnya. Dalam dunia kesehatan kita berbagi donor darah misalnya. Dalam pendidikan ada gerakan keuskupan misalnya gerakan 2000 sebagai wujud dari peduli pendidikan. Nah, lewat semuanya itu kita sebenarnya sudah turut melawan ketidakadilan dengan menegakkan keadilan. Dan bagaimana kita mendapatkan semangat untuk itu? Semangatnya yaitu karena kita ada harapan. Dan harapan kita yang kita andalkan tidak lain adalah Allah sendiri. Allah sebagai sumber harapan kita di dalam melawan ketidakadilan. Allah sebagai sumber harapan karena Allah sudah menunjukkan keadilan. Bahkan ia melebihi, bukan hanya memberikan hak umatnya, tetapi melebihi dari hak umatnya. Sampai yang umatnya sudah tidak berhak sebenarnya karena dosanya, Tuhan tetap memberikan haknya. Kasih Tuhan tidak ada batasnya, kasih Tuhan tidak mengenal lelah. Tuhan terus mengasihi, terus menegakkan keadilan, dan ia juga menghendaki bahwa kita semua hidup dalam keadilan. Itulah yang memberikan kita harapan. Maka semoga renungan-renungan dan inspirasi kitab suci ini memberikan kita semangat untuk melawan ketidakadilan dengan keadilan, dengan kebaikan. Selamat berjuang, menegakkan, mewujudkan keadilan, melawan ketidakadilan. Tuhan memberkati.